Pemanismu kang uji jiwa agawe runciteng gale rapat yang apa? Okay. Umpomo munduto rokmi tartentu dhuwur ngatene swantene mesti sae. Ibarat wong numpak prahu Cara aja omong iki aku. Sepi men iki. Lumampah tanpa welah neng madyane neng jolo nidi temah gonjing angin jong neng pagulingan ini ngaten iki matur suwun Mas Haji iki wonten kalih langgamipun pamile setunggal napa podang kuning kalih kalih utu kijeng miring kijeng pamrih saking ibu kenil gedong wingking makaten matur nuwun nggih Pak sinten iki Pak nggih lho swantene sae monggo Mbak Asih thank you.
Sawetawis sederek seniman ingkang wonten dapur nuhoni dawuh saking Gude Kenil ya Pak ditulung Mas Mane Pak Warno ya. Oh Pak Pardi, nggih Pak Pardi niku ngersakne kalih wonten podang kuning kalian kijing miring. Kijing miringe mboten baen-baen iki nek kula nyuwunke Mbak Suki tok kok kaya ora pas wong arek bareng-bareng gitu. Niki Kadang Sriwati 3 saking Haslat Campursari badhe kula degaken badhe kula sewanaken monggo. Mbak Ase, Dik Nanda, Mbak Suki, Kijing Miring. Kelas ya kedawai pun saking Pak Dipardi, yang sama tahu sampun keparang-paring bawa. Tuak iki tuak e ketok le semangat dhewe ndah dienom. Lah iki apa tuak
to Mas? Yo cara ora tuwek ning yo cara umur-umurane terus sampean iki wis mampu. Aja kok tebaske yo Mas. Ora. Dongane Mas Parti yo Mas. Ya mesti SMP wis meteng tek cah iki. Ora Mas, SD. Lah. Wah, karo ngemot diesel, Dik. Sing wiring kok 2 juta. Ali-ali. Mripate 5, Le. Muka Pak Parti panjang yuswa emuas jengi jengi jeng miring ayo ayo miring penyawan podo mantun ayo le bantuan kurang yo podo mantun joy jo kembangkan cunggung wangi-wangi kembang kecubung. Tuku duren cacahe 5. Tuku duren cacahe 5. Yen arep rabi rasah bingung, Mas. Piye? Rabi yo sinden uripmu mulya. Waduh. Tenin. Napa nggih? Tenin. Tenin. Napa nggih to Pak Wano? Cerek. Kok yo ngono kuwi gur kari. Lah bongkone karek wong-wongane to, Mas. Ketone wis setruk yo genah cepet. Pak Warno kuwi kok sinden marai bongkong iki piye? Sing kena marai mulya contohnya kaya garwane sampean. Bojoku kena nyamleng, Mas. Iya. Hailik. Kita parian sing rada alus ya. Iso kijeng ireng, Dek. Heeh, Dek Nanda. Dengar. Ning ya patute urung dikijeng nek Nanda iki. Ndang parian, Dek. Timun sigarane mae cedhak ra ngampirke. Nek marai iki sing aku ora ru. Guru lagune ora pas. Ayo. Wes, kowe rasa nganggo kijing. Ana yuyu mangan roti ngono. Mangan yuyu mangan roti. Aku ayu urung rabi ngono. Ora sing namanya daftar. Rasa di kijing miring tok wae ya. Anteng-anteng cacahe siji. Warga Blimbing oke rejeki mangan. Jare nak rabi sinden bongkok iki nak ora parian nak cethok. Monggo Pak Warna parian. Nah, cobi nggih. Ditantang Mbak Suki iki coba. Wegah. Ora. Monggo parian. Wis pancen suwe ra ketemu kok jeneng ayo aran ayo. Pengen garapi aku. Oh, dikira among tamu. Ben aku nyilih wektune harko iki. Pak Depardi pundi Pak Depardi mau? Pak Depardi teng bagian pinggir. Parian bawa kok tam-tem-tam-tem perwatak aku. Tem-tem-tem-tem aku onjeng tem. Tam-tem-tam-tem ya. Mak terwatak. Orang ngono kuwi pengerti. Lah iya pengerti. Temir aku tem kuwi tak coba tembakau apa. Wah ya pancen Mbah Slamet iki le bentuk anu ya elok tenan. Elok. Matur nuwun ya Mbah. Lah nek aku nek nanggap apa ndek dhuwit iki sapi siji. Alah kredit lho Pak, wis tenang mawon. 3 bulan lunas. Ladeke babon kabeh sing iki sing nutuk sing nom mung siji kae. Sik pundi sik nom? Hah? Pojokan dhewe sing nengruk kae nom dhewe kae. Iki kabeh iki kabeh wis. Nika dereng rabi nika tesik dagangan niku. Oh, perawan kuwi. Terus ladeke sing nom dhewe ya iki. Waduh kabeh babon kabeh. Kula nggih nom. Aku malah wani nek ngene iki, nek kabeh cilik malah kabeh leres Pak Warno. Iki aku kan ngopo jeng? Parian Pak Warno monggo. Lah pareane apa warahono? Apa dongakne campur sari hasla kersane ngrembaka. Amin. Wah apa pareane iki ya? Lah Mas Harko pun diwarai. Napa kanjenge pareane jenge? Wah nglegena tenan iki jan.
Delalah aku sing cedhak kok ya ora tau. Kertane nek campur sare iki lagek sedina aku mlimping iki. Wingi kae ya, Pak ya. Lambe. Oh anu perantauan apa nama asli iki? Ora tau omah. Seneng sonjo, remen sonjo ben awet nom. Ya Allah. Ora apa-apa, Mas. Sing penting ki adil. Sing diturut sapa? Sapa ra? Monggo, Pak. Warahono to jeng kowe iki sing ngejak aku malah ngedoh wae iki piye? Patute iki karo kowe nek karo bocah-bocah kuwi urung kelase tak kandhane. Oh, nggih, njenengan parekane iki. Lagi lagek dedeg, lagek bokong kowe wis iso disawang. Lah nggih lho, njenengan parekane sik rego pira? Iki nang rego ana rupa lho. Kok lagi duite digowo jangkung, duite digowo jangkung. Timun sigarane iki paling 35. Anggo mikir iki yo 700 lho, Pak. Iyalah. Seneng tenan aku matur Mas Parno. Ya, moga-moga lek kagungan apa kuwi, lek kagungan hajat tansah diparingi berkah sak kabeh ya, Jeng. Amin. Apa mangan nongko ning sor cengkeh, moga Pak Warno gek rabi neh ngono niku. Mboten sambayar gratis niku. Ya. Mangga, ah tamune. Lah nggih monggo. Apa menyang Solo numpak sepur, moga Pak Warno panjang umur ngono kuwi. Apa anting-anting kok neng tengah lemper? Terus warga Mblimbing ora nak sik nyawer. Mun ge sakit, Pak, niku diruwatis tenanan niku. Nyemone ra krasa. Urung lho nyenengane. Ora aku tak takon, apa kurang le maringi kanjenge apa kurang? Dereng, Pak. Lah kowe sak ngertimu lho jeneng latihan dibayari lagi nek Mblimbing iki lho. Kowe tekoko sak Pulo Jawa iki lho. Tenan, Pak. Latihan dibayar jek kei bakso. Tenan, Pak. Lah nek aku wis saben bengi teko ning ya gandeng kok. Jenengan nyawer teko kok, Pak. Monggo, Pak. Tuku gedang ning pasar Paing, wis numpang kok goeng-goeng. Nganggo woyo-woyo barang. Ora nek nganggo glewir barang iki lho kowe kok ya. Oh, kok ya ngamleng tenan lho iki. Ning kira-kira parekane iki pungu gedang nang pundi wae. Pasar Paing wis numpang kok crose mboten kenging iki lho. Pripun to, Pak? Mosok ora bisa merasakan to, Pak? Ning kira-kira anu kok jeneng. Yen aku iki kersa matur karo kanjenge ngono. Sambatan ya iso kok ya. Wah genah, Pak. Paling sambatan nggih Pak Slamet tok. Iki liyane iki nggih mboten. Ya aku mboten. Wah ngantek watu. Aku duwe panyuwun muga-muga kanjenge diparingi awet sehat. Amin. Sakniki kersane awet-awet ngomong putra wayah. Amin. Ya diteruske ya. Nggih, mangga. Pindah malah Pak monggo kek dipun tutup, Pak. Adek gayengmu ki teeran pek neneh wae to. Wong ini pancene bleger ngene iki. Angger gurih ngene. Angger gurih ngene iki jan. Neh ae. Mas Kidul. Wis entek kok. Ayo genti Mas. Mas Kidul. Mas Kidul, Mas Kidul. Ngeten Pak Warno iki. Niki kula pasrahke, Mbak. Aku nek Jumat pon ngeten iki, lho kok Jumat apa iki? Iki Rebo pon. Iki patimu. Nasmu. Ya Mbak sing monggo ditutup. Ah, pun nambahi regeng Pak Warno matur suwun. Lombok imat cacahe limo mugi Pak Slamet panjang yuswa. Ayo Mas kecilmu. Thank you.
ngandengi wonten sak ceraipun tutuk niku nggih. Cangkemmu to maksudmu ki piye to Mas? Maksude piye kok nyangkem-nyangkem niku piye to Mas? Maksude? Oh, piye? Nek ana wong sing ana andeng-andenge ana nggon sak pinggire tutuk, kuwi ya. Kuwi terus piye Mas? Ora ngomong wis ora nek. Lah nek sampean ngandeng-andeng kok cedak kuping bar anu kok mili kuwi. Kok ya. Sugeng ngomong sugeng. Duwes sik nangis ora kene malah nduwer arep kene. Dasar ayo. Matur nuwun lho Pak jenengan ora ming ngelem ayo ndu dite. Anu bawane nang kene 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 kene. Nih, siap ini. Lencer kuning. Aku tak kon moto ngengek lencer kuning ngene. Enak ngene nawon gong bangke aku ngene aku. Ngene aku. Aja omong wengke ndak ilang ngengi engko. Pak jak omong ngene ilang cakepane kok. Warna. Niki warna Pak. Ler. Saloko ah ngerti ya Pak Marno diaturi bawa mau-mau rekmo ngematur panjang cengkoan saking Anjat Sutrisno. Oh nggih anggitanipun Bapak Anjat Sutrisno bosnya ayam geprek lah. Alhamdulillah dereng tuku kula. Netro blala. Ingaten Pak, blala ingaten iki. Dentas mai tambah patut suwanten kok sae kula pangapunten Bapak Slamet Triyanto Doni Mas intening dase mugi-mugi mboten sanget melih nggih Pak Wedange. Wis suara kok le apik. Nyilih dhuwitmu sih, tak nyawer iki. Sa solae milangoni. Aku sangat
Condro Pengendang ini lho, kawit wiwit nganti sepriki wis semangate. Semangatnya ya tidak mokal karena iya. Beliau masih muda, Mas. Oh, ngoten. Selain dia ngeplak kendang kan juga dia pemain sepak bola. Oh. Penjaga gawang, Mas. Oh, iya iya. Tetap kecemplungan terus. malah hamong siji. Manising Tresno, aten. Wow, dereng disidak ke kok. Jane pun kludek ne pun kluswan ke. Namung karena menika mat-matan nyamleng-nyamlengan wiwit saking Pak Warno, Pak Pardi. Dawaken kijing piring ngantos dumugi bawa ingkang ngongko kalih menika saking Pak Pardi. Dik Nanda dereng suwan panjenengan ke. Pun kersane Dik Nanda. Sak sire Dik Nanda ngatur ke lagu nopo. Jo, dah. Ayo, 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 ayo. Tak batin yo. Sari pun maratin boten namung kula kasepuhan kula. Sing pramulati genten. Nggih, kit mau mboten leren. Ah nggih. Kit wau. Kula lamdosan sugata kangge para tamu wiwit saking kenjing antos dalem menika tamune Banyumiri terus ra leren leng aturke sugata. Nggo tembo kesele saka Haslat Campursari. Iki diparingi sing diaturke sing apa nah? Radi Radi Chausi sing radi Radi dangdut ngono ya. Semisera. Semisera genah. Nyuwun. Napa niku? Gelo. Gelo ya. Neng lagu lagu nih tok tok gelo, kue rapi pi karo Pak D karo Mas Eko karo Mas Sucer rapi pi rapi gelo tok. Boten. Thank you.
ngeten ya. Buat mas-mase kanggo kanca-kanca Pramulati, kanca Sinoman nggih. Ngaten. Nadyan nika to sing lagunipun lagi tas sing lagu Jawa. Sing lagu Jawa ndadute mang tenggo sedelo melih nggih. Ngaten. Yo Mbak Asih. Monggo. Duet ya ora apa-apa. Dewe ya ora apa-apa. Lagu-lagu nostalgia. Wah, nostalgia. Dadi lagune rada lawas ngono ta. Nggih. Menika diaturke Sakit Rindu, Mas. Oh, nggih. Niki lagune lagu campursari, campursari dhisik dhewe. Heeh. Thank you.
ngono ya eman-eman utangku sik akeh. Malaria, apa malaria? Thank you.
Kanca-kanca Jayeng wonten sinom kalajengaken rujak jeruk. Mbak Suki yen ngunjuk riyin. Ning aku arep ndarasa karo panjenengan. Pripun? Kawit kala wau menika kok kelangenipun Bapak Slamet dereng diaturke. Oh nggih, menapa menika? Jaran-jaran dawuh. Oh nggih, Bapak nggih. Nggih. Jaran. Iki lak mumpung aku anggere krungu jaran bawuk iki. Kok dawuh, dawuh nggih. Mumpung menika wonten sesen bangsa sing slendro gongsone gong jeneng rok klangenan Mas. Lah nggih. Iki nek ora diatur kowe iki ngantek engko sare we ngimpi lho. Lah nggih. Bawuk, bawuk jaran ngono. Jaran-jaran dawuk. Nggih, monggo. Ya kula ki anggere wis botok ngono iki temen. Wis klangenan. Jaran dawuk monggo katamu. Oh.
mula aja sembrono, mula aja sembrono. Wis menika sampun waradin ingkang wingking kang bagian jayengan sampun wongsal wangsul ngersakaken lelagon ugi dipun aturaken langsung kalian para kadang widowati seniwati saking Hasla Campursari saking Blimbing mriki Kewala tartamtu kemawon anggenipun sowan wonten ing ngarsanipun Bapak Parno Estu mugi damel syukur ning penggalih katur sedaya para lenggah kakung Sumawana Putri nambahi jejembing palenggan kiripun paring panjurung donga pangestu kangge putra ingkang sawetawis dipun wiyosaken wonten ing dinten Jumat Pon menika sampun dubugi sepekenanipun wedal samangke dipun regaken kalian Campursari Hasla nggih. Thank you.
Majik Nanda matur suwun. Kira kibat, kayak sulit tenang. Kayak lambe tenang kayak. Thank you.
Selamat